ที่น้องพ่อครูร้องเราอีกจังแต่ในที่เย็นเนี่ยมันคือตัวสุดโต๊ะเกิดงานกันสุดสวรรค์ตัวรุ่นนี้ก็มุ่งคือพิจักโต๊ะปีนารังลังกุลมุ่งชุดสลามินีอันใจจุดนี้มาดูอะไรกันมุ่งโพชอมีอันตรายจราจรคุณตุกโลกโพรอดเด็กเล็กนี่กันอันนี้บนพิจักโต๊ะปังเย็นนั้นคุ้มดีเต็มวันสักตัวหนึ่งจุดหลังจากหลังจากจังการสักคนจอยจังเดียวยกตามีมีมาหนักกว่าน้องนี่นะครับยืนก็บอกพี่เลวันต้นกระพัดตังกุโลกิรันกุโลเงินกุโลมาตุกัดกันยกวายยกวายมุกมุกที่ก็จะลาสตางลาหิตันนี่จะไปที่นารังลังกุจจ์ครั้งนี้นี่นี่นี่กระลาเอ๊ะสังเวยมาดีเจดีเจดีเจดีเจสุนันท์เลยไป
Kuwi ceping telu nyang iki lho. Nggih. Oh, enak. Baru. Beh. Kowe lara cahane matamu lho. Lagi nek tekan tambah karo bojoku Vario sik tok wani ya. Bojoku bokone gedhe sisih kowe lele. Rumasan. Kuwi ya aja cengengesan wayahmu ki. Iya. Melok ngadak. Kowe kada sedapek ya ini dadi bentara guru kowe. Ya, ya, juga ini pada karo B. Ya, oke. Jadi ini penari latare awakmu B. Oke, siap. Penari are-are awakmu. Oke. Ya, B. Cek sound deh. Ngelak cek. Berak.
kokon. Piye suarane kresek-kresek ngono? Kresek-kresek iki men tanggal pira? Tanggal 6/6. Oh iya wayahe, Dek. Iya. Masa sakmene wayahe, Mas? Ayo. Seret. Ayo. Cekel. Cekel. Memperhatikan guru. Guru kan wes guru murid e gombal. Dalang lho, Be. Ora ngerti guru karo murid. Iya, iya, iya. Ya ya bedara guru. Ora ana urusane dalange ora ana. Wong ora nek melu. Ora apik arek iki tanggung jawabe guru. Iya, iya, iya. Ya ya ro, ya ya ro. Iya, iya. Iki baru urusane guru karo murid. Guru karo murid wong iki ora oleh ngomong ngono. Ora sopan santun kudu digawe. Lah ngomong dikene Bapak Han. Kok wis sing ngomong kita kok gakeme. Lah iya. Ayo siap, Bu, sing ngene ya. Ha. Sik yo aku ora ngomong. Aku ora ngatur tak siapi wayang takut gakeme karo wayange. Maksude sampean ngono iki. Oh, aku ora. Jane sing iso nyambi bebasan pring kuning mangklung nang pinggir kali sapa wong ora pengen ngetok pencir kuning merak ati sapa wong sing rapi iki po. Gerak, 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 ger
ya. Ibu mertua minta izin ya. Ayo, tangannya. Tangannya, tangannya. Tangannya mau kiri. Kalau kiri. Agak dekat sih. Iya, kiri. Dibalangi lagi, jangan sabar ya bos. Cendol, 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 c